aku bibit sekawit Amor Sabina yo karo adik-adik TPA iki. Apa Mas? Biyen to. Heeh. Pisanan petuk kowe. Alah cek. Ih. Si. Lah iki piye? Tak sisi arung resik rek dekan rek. Saiki saiki wis elok. Iya, saiki wis. Mbuh. Nek ben nyurung roh iki. Apa ne Mas? Ya kaya ngene rek. Marai terus kena anu banyu bekonang dadi awake resik saiki. Bekonang apa mau? Anu friend and lovely gitu. Sabda petita manut aja duwe yang sik aku ya ngono terus dipedhot yange sing dhisik. Ora kok aku ki arep ngepek kowe ki urung kowe ki anakku kok dadi gak duwe yang ya gak tau. Lah ya mangane ora usah duwe yang sik sok wae nek wis mapan wis dewasa gek rabi karo nglumpukke duit. Nglumpukke duit ya. Heeh. Ya dienggo rabi karo nggo cita-cita. Heeh, karo nggo cita-citane ben kelakon. Amin. Nah, yang aku ora duwe yang kok aku kok. Dadak dirembuk ngampleng lho bek wingko. Ora duwe yang ya. Lah iya, bayo. Wingko nek wonge video call ya mbah lho ya. Wong kok rumah. Sigil ya aku. Ya rasah ya. Oke. Wis pokoke nek apa-apa ngomong pake ngene ya. Nggih, Pak. Niki nek ajeng bubuk dadak gendong, Bu. Masa? Nggih. Kembange. Gila cik. Sabda petita Kenging manuwun De Sabrina ingkang sampun ngaturaken kula wonone saking Bapak Ngadiman juraganipun Glondong sampun katur wonten lewung tasih wonten manis sugih podhang kuning Nisa
pedang kuning katur lumantar swantunipun Dianisa Putri Noni Saping Bapak Wagiman Juraganipun Glondong.